Podang kuning, ya, podang kuning Pak Artania Jaya. Teng Tanjung Priok ya nih, Jakarta, Pak Karno. Nggih, matur nuwun. Wong pancen pinter ngolah swara nek kaya Mbak Eva kok. Ora ngolah swara, Bang. Ngolah apa-apa iso. Lah duit BPKB niku lho lah. Ha iya. Ayo wong pancen ya kudu ngono lakune kok reng-reng. Ya apa mau biyen ora kecelakaan tak kira ya suarane ya hebat. Niki seksi uripe niki. Nah, niki kok ngene to. Riyen iki suarane apik Nggih. niku. Melu audisi. Audisi DA 2. Nonton Indonesia besar. Masuk. Kae piye to Kak? Bobok. Bosok. Iya. Aja mbok ngomong nek aku nek lanjut terus dadi artis ora kenal kowe aku le. Ya. Sombong ora kowe. Aku ora bayar. Malah payu, Pak. Bar nangkep malah wedi kok. Nggih, matur nuwun Mbak Eva. Yo Mbak Suryati jemeneng Mbak. Mbak Sur. Mbak Sur. Monggo Bu Sur. Kok busur. Wis ora nganggo tedeng aling-aling Mas Winjo. Nggih. Iki Mbak Jelitang harapane ning daerah kulon niku. Nek takon Mbak Suryati niku ndi? Boten mudeng. Dora mudeng. Mudenge? Lah lha Mbak Jelitang wong iki. Oh, kenapa? Nggih, alhamdulillah iso dadi duit ya. Lah iya. Padha kalian Mbak Eva menika lak ngangge kentil. Nganggo kentil dadi lan Rezekine. Alhamdulillah. Kaya aku cek iki dadi rezekine. Oh, ayo Mas. Asline Asline sapa to, Mas? ono aku. Jenengku ono. Jenenge ono, Mbak. Ono. Jenenge ono. Ono sapa lek kae? Kepanjangane mi ono. Mion. Miono apa miono? Tak kira pandi. Mi ono. Miono. Ora susah sih to, Lek. Ono. Kula ya. Coba Mas nek pas puncak nika pas live stream napa live TikTok nika kok ya. Pripun? Senenge piye? Jebule garwane nggih wayune. Weh, Wis wajahnya kayak Mbak Eva ngeten iki. Lho. Mbak Ria namanya. Biasane iki yen ana kekurangane mesti ana keluyane. Nah, niku Ana keluyane mesti ya ana kekurangane. nah kaya aku genah kurangane kurang gedeg. Keluyane ya gedhe ndase. Ora ngono Mas karepku. Karepe Panjenengan kuwi duwe kekurangan, ning malah ana sing seneng mergo kekuranganmu kuwi. Lho, keluyane kok ngono kuwi. nggih, kados ribut niki nggih ten keluyane. Weh, kuwi ora pamer ya bojone ayu ning Nggih. kamu. Nggih. Keluyane untu. Senenge bojone ya mergo untumu kuwi. Bojomu ning ndi ta, Bos? Watek. Wah. Bola-bali ning balik papan. Kan tukang anu gawean. Pindah ning Sukabumi. Nggih, jenengan padoske, Mbak. Nggih. Jenengan padoske ganti. Heeh. Nggih. Menika pripun? Kok sih kok karep siput. Bojone iki keneng tetanus. Gat napa nggih? Pergo kecokot. Dracula iki lagi. Oh, alah. Tenanan to? Iki lagi Tenanan mrihati to, kena anak. tetanus to. Oh. Mulane aja nyatrek kowe. Anu Mare tetanus. Vaksin lagi kudu vaksin. Eneng kekurangane, eneng kelebihane. Saiki Mbak Mbak Jeneng, Mbak Jeliteng ngaturke caping gunung sing jenggleng di antara Mas Uncek sama Mas Ribut. nah, Ngeten. Ya, Bob. Ya hene jenggleng. Ora apa-apa kok iki kundutane Pak Lurah kok yahene piye. Ya hene. Pak Lurah sing nenggani kok rumah sana. Bagus. Pun parang parang lega. Heeh, Mas Wanto. Ya, Pak Bayan. Nderek jawuh ki mawon. Yo no, ora apa-apa rek ya. Ngadeg kok kon jenggleng gak jenteng. Pirang kene Mas Ribut. Kowe kok bareng jengleng aku kok kaya aras-arasan ngono kok. Rasa-rasa bahwa piye meneh. Lah ngopo? Memang dadi Lho, kakak wis Nabi. semangat bae. Kakak ngadi piye maksudmu? Mbah kula lak ora seneng sito. Wis nginep pirang-pirang dina kok ya. Ya terus sing takon kabeh. Lagi. Pak Desus ke pindhanipun. Sing pundi ta ya? Niku gendera Ning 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 nong nong nong. risi
santelo. Camping gunung kok. Yo, Mas Yo, Ono. kira-kira sing jengleng sapa sik? Kula manut. Hah? Mas Ayo, Ucek coba sama Mas Mas Uncek sik kaya ngopo? Oh, oke, siap. Nyoba Mas Ucek Anu piye? radi maju. Ngerti maju. Oke. Bisul. Heeh. Ya. Menika pamundhut saking Bapak Kepala Desa ing Sudimala. Kaya garisan busur. Ya. Kengkonke Mas Hamenang Bupati Klaten saha Mas Beni Wakil Bupati Klaten. Nah, Bukti Pak Didi. Bapak Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Bapak Haryanto. Nah, Pak Margono. Pak Margono, ya. Bapak Haji Margono Pertamina. Pertamina. Kok iso Pertamina? Nah, kondangan iki yo boten. Oleh-oleh ukara. Ya. Neno. Ya. Duit tak dompet. Pridadet. Urung, Mas urung. Cek. Tuli tak kendandet, tuli kendandet. Kowe mau muni piye kendang Dengan ngono iki nggih? Pridadet. Apa baleni? Baleni ta? Pridadet. Apa duwe? Pekewo kula anu baleni. Apa duwe? Sapa? Duwe go ribut. Ya. Saben bengi piye? Piye? Nek kurang penak aku tak marep rene. Nah. Wes, Ngono ge. Bud. Baleni. Kalian anu sik kalian nanti. Piye to kok Nonton suarane kok kok ana mau mambeli penak ngono lho. Kudu mak Sepelane ngono aku des ora muni genti kowe mabres ngono. Dan 50. Oh. Ya. Cek ini. piye, Bud? Kuwi ndandet, yo. Kok ya mesah beda suarane. Ya beda wong aku lagi golek dalan kono kari neruske kok. Golek dalan apa? Dalan jegreng iki ngene. Iya. Yen mamajang Ora sumbut ya omongan. Sing penting Ora pola. sumbut karo letak ngono lho. Ah, sing penting pola sik. Nek gur muni maklik ngono meneh. Alah sing penting pola sik lho ya. Mbak Sridong, Dalam. kaya dolanane Jawa. Pripun to? Ya. Kata apa iki? Rusak dolanan. Rasane entek. Ya ini. Yen mamajang mong karo jalan piye to ki? Kok ora penak? Oh, alah. Kowe mau wis jamu apa urung? Mumpun. Lah ya lah kok Pak Prutik. Lah ya aku ngene kok Marep rene mak Kok iso mak putih, bluk-bluk? marep rene ya mak putih. lan jengglek iki mak gleng iso mak bluk-bluk mlebu sak wong-wonge. Kok iso mlebu sama? Lah mak bluk-bluk. Gilane. Kembang wae wetan. Iya, Bud. Ya, ngono kuwi jengleng. Ngono kuwi lho, Mas. Dadi penak. Ya. Kok nek Eh. ngono kuwi lak ya lara. Supaya nek krasa nganggo bengok, tandang. Oh, tas ngono. Oh, dadak Baleni ya. dadak bengok. Tak tengok. Oh, nggih. Heeh, baleni ya. Tandeng yo. Aku bengok. Oh! Malah cangkeme kram. Kok sik wong kono arep iso kram ki lho wis. Tekno. Ayo ndang dintekke.
mindringe teko. Serana gitu. Lho, tukang mindring. Ojo ngono kuwi. Bendahara. Ino. Kok sik urung. Kowe kok sing mau inumane kok mburi lho. Lah napa? Lah kok padake apa? Niki to? Heeh. Galon. Semene kok gandeng. Pacita sarwi Kok yo sing penak ngono lho. Roti. Kuwi gone guruku nek kono. Oh iya, duwe kono kae. Wek kono. Eno. Kok sik Urung. Aku grepe ndang minum. panas. Dan Parikane kanggo Pak Lurah, Pak Agus. Agus. Heeh. Apa ya? Monggo, sing penting kagem Pak Kepala Desa. Ono Ana kerdus Ya, nggo wadah nangka. nggo wadah nangka. Mugi Pak Agus Ya. panjang yuswa. Amin. Allahumma amin. Kowe apik muka munggah sana. Lah iki kan pas ngene Pengen kok. Nggih, sampun. Ya, Parikan. Jane kowe kok pawian to. Lagi pasane kowe gembroblos kok malah mangan ae. Ayo. Kalian. Ya. Mbak, moga Mbak Eva Apa, tarikan. Mbak Eva, kanggo warga Minum dulu, minum Sudimoro. dulu. Selak Mbak. Neng roro Neng ora golek tomat golek tomat. warga Sudimoro Ya. Kok Sudimoro. sedaya selalu sehat. Amin. Allahumma amin. Kowe wis nang kene kok sudah nelok-nelok maju lho. Balik ke sana langsung maju. Nang Sudimoro nang Sudimoro Yo. Sudimoro. tuku linggis Linggis. saman kalimo sodo Saman kalimo sodo. semoga laris. Amin. Allahumma amin. Marang lain ya. Kowe ra pengen yo mau. Ini lho ki mau. Batu nentek. Ya wes. Amin. Nggih. Muga-muga doa dikabulkan. Amin. Panas sudan aling-aling capek gunung. Gunung-gunung cantik kami gunung cantik Kok isih kentil geyong iki. Kok isih lagune dadi kentil geyong. Napa? Lah kuwi mau. Kudune pripun? Lah yo kira yo kowe iki lho sing nyenggak iki lho. Kayak yo wasis men ngoten lho. Mau tak umi ndek. Ya. Natyan wadon sarta lanang. Mangan meneh. Wis ben Pak. Inumane banyu Langsung langgam jaipong. nggih Derek. Langgam jaipong. Yo monggo. Dek jaman
Matur nuwun.